bapak ya lagi arep ngetrike duitmu. Lah ning nek sakmene iki kurang apa ora? Lah kirimanku sing 100 juta ndek wingi apa entek? Lah kok nganti seminggu eram ya ngirit men kowe kuwi. Kudu entek rong dina sak mono kuwi. Lah iki njaluk kiriman piro? Oh, 100 juta cukup. Ya bapak lagi nyupir masalahe. Iki lah kanca-kancane sing butuh utang sapa? Diutangi kono disilei. Yo iya no, karo mangan barang di hati-hati. Nek mau jeneng warung murahan. Sing larang kok ndak marake senep mangan ya. Es teh yo, es teh sing rega 10.000, gelas cilik ngono kae. Gelas gede yo sing 50.000-an kuwi. Iki duwite rum sempat ngitungnya aku. Tak jiko ngetok iki kurang.